sawah kidul omah kok selot jero ku sing dalan guys, ketok kene. Ana mbak-mbak ape blonjo nggone toko Hidayah Plastik. Nambah iki guys, nambah lumayan. Biasanya ana wong sawah nganggo motor tekan kene iki ora tekan kene montore ya. Gubuk nganu nggo tunggu manuk. Mbak-mbak belanja guys. Kok sapa iki nggo perahu ya. Rata banyu kabeh. Banyu banjir. Lorong dalam guys, lorong dalam Karanganyar, Koripan Sampi, Gabus Pati Minto Basuki hari ini. Wes area persawahan kidul omah kidul atau selatan. Radia mana iki mesin kok Kaliwangan kok guys, kali cilik. Halo. Wah, ricake do katut ngene. Kalen-kalen banjur guys. Berarti sahur ricak ketoke malah. Ricake do ambyur nggone kalen. Katut banyu. Air banjir dan banjir air kakak. Padi tersisa sedikit belum diambil. Padi hampir tenggelam, hampir seleher padi. Aduh, keles malah kecetat sandal katoke. Katok sing apik iki kok sandal. Katok dipucek dipeme cepet garing. Yuk. Manuk bubut negel ae terang guys. Apa terang dengan manuk bubut. Gendul kenter ra dirumati ndak kena apa nggae getekan. Gendul sapa iki? Ana sini.
Sawah kira pasangi jaring wahana, Mbah. Ora dipasangi jaring wahana iki gak. Muga ndang surut ta. Kacau nek ngene iki. Dene Mbak Jas ya tekan nganu ngono. Samping-samping iya, Mbah. Ngarep tritis nang urung nyampe nganu, Mbah. Urung nyampe apa lah jenenge iya, sing ngarep padha ya, Mbah, wis manyu-manyu. Heeh. Mbak Jas ngene apa? Ngetumu apa, Mbah? Ngetumu apa, Mbak? Mang. Tak darake bunteli ya, Mbak. Kok kene kaya tangane untak-untik nek ngarepe. Nggonku sing anu, Mbak, nggon kandang ku lho, Mbak. BBE nganu. Engko bengi ape tak unggahno? Mok loro, Mbah, lek wong 5 dak kurang wong. Doyan iwak kabeh kok. Pano dak iwak dikecapi dak. Didepno rene dhewe. Agek bar Mbah si Tri Haryanto iku mau. Esuk mau sarapan. Wis sarapan terus awan Tri Haryanto mau. Kok nambah terus ya ora selat medun ya. Gonem sing omah nganu lah semene nek to. Iya. Lupane habis nek watan nek minggu ya. Biasane ndekne nganu kok. Los kok.